langkung tumalong ora mambat wetyan wes semu kang mawor raras lho namit pasang kalimantapi tinebina ing lodune dumawaing tawang tuwang ulun paduka pukulun miji dhateng sowanipun ingkang abdipun Cimanggara Parna wonten wigatos menapa kula badhe nampi dedukan saking paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Indra menapa kula badhe nampi bebingah saking paduka Hyang Pikulun Surawati Anggara Parna wonten timbalan ayo kaduk ati kajron penampa yekti kita ulun timbali sowanana ing Slendra Bawana ingkang sayekti ana dawuh saka panjenengan ulun mugi keparengan ambabaraken ingkang sejati pukulun menapa ing kedah linampan dhateng ing abdipun Anggara Parna wonten timbalan kita isih kelingan kita ingkang ulun pasrahi minangka dadi undagi nggone yasa negara Kajiman ingkang mapan ana ing Wanamarta sarta ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira lan sak kadang kadeyane supaya dina samengko angratoni bangsaning Jim mapan ana ing negara Ngendraprasta ya negara Ngamarta kasinggihan mekaten lan dadekna kawruhananira sayekti nembe wae ulun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti lamun dina samengko Sang Hyang Jagat Giri Nata nedya matedhakake kanugrahan kelawan titah ingkang tansah ndardharmakake uripe kalawan tumindak ingkang bener lan ora nate tumindak